Bekasian akhirnya ke lo. Enggak sing digotong gunamu ke lo. Nah, kalau tak sensore neng kok. Tunggu siji kan ra dinggo iki. Bisa ambil ya. Ngono enggak? Mau dikira ning Jogja ra lupa. Yo sik kan kena junjung ngene. Ya, junjungan nak kuat. Iki watu. Ngene apa ngono? Batu Jogja. Apa di biji apa ya to? Sing elek-elek dadi blok. Gula. Di sini kene. Tak bakone pisan nek ngono. Lagi tau ra tau toto. Oke punya aku lah makan. Iya. Ini. Satu kampus satu oke. Sudah timbang yo aku koyo yo puye. Nambah. Kak Iwo. Wis to iki paneng lha dadi bah awal iki ngene iki santai. Ora tak dadi bah. Atine nek mbae saya piye? Nek dadi mbah saya piye? Yo piye yo? Yo piye ya? Saya nom kok saya tuwek. Berarti sampeyan nek kene sesasi Mesti ngomong banget kok. Iku paling bisa ngene. Alah engko ndak nak mbah lasi anu. gak tak atasi dhewe. Lah iya. Tapi nek aku Lah iya. wong-wong itu bayar ya sama. Padahal lagi usah Kene bayari sapa gitu. Ngature maneh lek aku tempe. Padahal lagi usah. Latihannya kerja, wis kerja. Carane budaya ning omah, ngomong pokoknya carane urung bener-bener urung. Bapak serane bude ya. Cara kuwi. Lirinya situ. Angka berapa? Angka 1 tahun. Dua karo 7 5 9 8. Nol. Satu nih kan? Angka 1. Hah? Ini satu nih enak. Iya, ini sing apa? Ini kita. Ini. Besok nih. Ngisor iki. Iki piro? Iya, besar gitu. Iki 8. Ini karo piro? 8 kabeh. Iki ya, Nek. Iki piro? 6. Enggak. Mbak yang angka 1 enggak ada. Kosong. Itu paling di. Bisa ya? Nah, wong rewang yo ngono kuwi kok. Ya, baby sistermu ya, Sa. Itu Sa. Baby sister Pesa. Lah iya. Besok sing duwe gawe kajat godan kowe, Bi. Ya iwa-iwaan. Yo moh iwa-iwaan. Iya, Sa. Iya, Sa. Gak mau ambil pusing aku. Tak cukup sak burine sak Ayo tangan kanan, Dut. Pinter. Oh iya, aku enak kono kuwi ya. Pinter ya. Iya, Sa. Kita dibucang, kita Pinter ya. Karo mama rada sentimen. Belajar wing kemarin. Dijak aja bengok-bengok. Aku duwe tak kayak ini. Sampai kono ki.
Sampai dari kafe gue ngomong gue kena sih. Lho. Iki. Kak. Apa Kak? Maju Mas. Sen kata kae. Lah kono entuk pupu kuwi apa? Lah tangan Mau apa ora? di sana sik. Lho, aku pupune. Nih. Ya, satu kongone yo teh. Lho. Sampun dah Satu mama, ya. Satu mama, satu Bayu. Bingung. Satu lek Tejo. Ketiga dan titipan ya kan. Tangan kanan. Dang. Ya, ngerti bahasa dhewe. Nggih. Pak kok kertas iki dikira gawe dhuwit ya, Mas. Tangan tenan buntelan ngono kowe lek kok ono kowe. Lo duit tersanggup lo, pesan do, cari. Bocor berang kayak. Abot. Anu pupune. Iki mbok pegangne apa gak apa kuwi? Ayo. Mau pegangne apa gak iki? Wes kok engko. Iki kek nek kono. Yo ki tak bubuhe. Mas dikene pesang. Bubuhe pesang. Nek kuwi wis nyekel duit ning ngono. Tes. Lho. Baca kok kabeh. Piye gue? Dikasih siapa? Kasih tok. Dikasih siapa, Sa? Dikasih siapa, Sa? Di mana? Ulang tahun gue. Kira, pinter ya. Dari mana? Pak kasih ya. Makasih. Mudah-mudahan bupo, gitu. Mbah. Iya mbak. Paling selamat. Rezeki kata barokah, rezeki kata barokah, manfaat masyarakat. Ini di dunia kacau akhirah. Amin. Iya. Amin. Kayak sama misalnya. Kasih tuh, kene gue. Anu susunya